langsung wae selak kepengen iki wis ning nek aku ki nyantai wong ya lagi jam 09.00 aku jamu jam mati ya jam 09.00 terus ya diserampatke Mbak Elisa karo apa ke ganti karo bolot ya As yung sagamu saya nambahi wangun dasar ayu lancer kuning ora mau kalatiku dadi komeng bersama sedih aku istrimu aku kudu minger 180 derajat nek. Madepone ne? Hah? Madepone ne ora apa-apa. Ora apa-apa. Kok nek ngrusak pakem kula ora wani kula. Aku salah nyeret. Tak kira Elisa. Wah, kowe salah. Iki cah Solo. Ayo cah Solo. Cah Solo dandanane iki Solo, ya ta. Solo ngendi? Solo ngendi? Sulawesi. Sulawesi. Jenenge sapa? Jenenge sapa? Takon dhewe. Mundur. Sugeng dalu, Bang. Nyuwun sewu. Cek. Sugeng dalu. Iya. Kowe wis sing takon. Sapa ta? Mau kamu apa kamu? Naminipun sinten? Nami. Nggih, nami. Jeneng to? Jeneng kok jeneng. Iya. Jenenge Derek tepang ngaken. Nggih, derek tepangaken. Nami alias jeneng alias asma. Ijen Asma. menika Elisa Alaso. Elisa ora urus Alaso. Apa ora urus Asline saking pundi? Asline Nggih. Cek bapakku seko Tolito. Wong wedok omongane saru kan. Bapakku seko Toli-toli. Wih, seko toli-toli. Ya Mas iki mandek-mandek loh Mas. Cek. Dan Sulawesi berarti Badani? Mbokku. Seko? Belu. Aku mau dilambe-lambe iki lho. Aku dilambe-lambe iki malah. Sing goblok iku kowe ya.
Ini dadi wong sing pinter. Lambelu. Lambelu ki jeneng daerah. Lambelu niku jeneng daerah. Kurang lambe-lambe aku to. Lho Mas Dalang aja tahu makane ndelok YouTube. Lambelu. HP-ne nggo nonton. Oh, Lambelu ki daerah Sulawesi. Sulawesi. Morowali kono, wis tau durung tekan kono. Alhamdulillah. Dereng. Panjenengan sinten namine? Kula dereng ngertos. Jenengku Bolot. Botol. Sapa Kang? Botol? Botol. Botol apa botol? Botol. Bolot. Bobot. Nek digosok iso mlebu ning botol. Nek digosok Mlebu ning botol. mlebu ning. Rumangsamu jin apa? Apa bolot artinya itu? Iki, Gus. Paham mulai to? Cari mic itu loh. Wes Ada gawa, yang bisa wes dibawa gawa sini mic yang enggak? golek mic meneh iki lho. Rauman. Kauman mic. Rauman lho. Nggih. Nggih. Apa pindah sebelah situ ben dapat. Apa pindah kono wae? Pindahin aja biar saya Nanti biar kalau nyanyi boyoke saya sehat. kesini lagi ya. Aku mesti dalangnya mulai urut iki. Tapi ya lewat ndi ya? Bopong toh. Padumu tengah. Iya. Lewat mriki boten napa-napa nggih. Nggih, sing penting nek diliwati. Aja dilumpati loh, enggak boleh tau gamelan. Nyun sewu. Kurang kesidhiken. Gelamet cek. 2000, 3000, gangsal 1000, 6000, 7000, sok sedoso. Lah, sing bener ngono kowe. Sedoso. Iki gendong lho. Salah geret kok. Salah ling geret jengkel aku. Lot. Kowe mau ditakoni apa karo Elisa? Monggo sik. Tak kira Elisa kemo tak seret jebule ala ikhlas. Mulane anggerane mlaku kowe matane aja karo merem. Matane sapa? Ya mripatmu. Selamile ya. Nggih, diulangi. Saking Morowali. Morowali. Solo Tengah. Kos. Sulawesi. Sulawesi Tengah. Nggih. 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 Iki acarane apa Aku tadi? tadi tuh tanya, iki panjenengan Mas Bolo toh? Bolot ki apa? Terus kamu siapa Pak Sopo Pade? Pak De Gandewo. Pak Di. Gandewo mentang Gandewo Debio nika. Duduk Gandewo ki gandul gede lan dawa. Gandul gede lan dawa. Sini. Ini Lampu juga ini, harus ya. ditanya ini nih. Perlu digenahke iki. Gandewa iki ono artine. Ono le. Napa Apa kuwi? artine? Lan dawa ki nek biyen ya ta. Gandul gede lan Dawa. Dawa. Sekarang dengan adanya medsos ini kan gampang berkomunikasi. nggih. Dulu cilikane Mas Yusuf Sopo Nyono ya. Ya, Saiki tambah wis sekarang. wis nganggo HP. Aku mbiyen nganggo kentongan kalau le. Pentongan. Kentongan ki enggak Ah, gede to sarana komunikasi. Oh, alah. Nah, Kuwi to gede dawa kuwi pentongan kuwi. ah. Tak kira sing gandul gede. Nek kentongane kono Nah iya, Mas Yusuf wonten dawuh. niki kula namung nderek dawuhe Mbah Eko. Nggih. Nggih. Mbah Eko ngaturaken gunging panuwun rawuh sampean siji. Luar biasa dalam seminggu pendopo niki ngadeg Mas. Loh. Wah, Ini luar seminggu biasa. berdiri. Seminggu. Hebat. Istimewa nih. Aku gumun lho. Lo kayak gumun lho Ngadeg niki. kok kuat seminggu lho. Obatnya apa? Orang maksudnya dalam waktu 1 minggu itu bisa berdiri lho. Lah iya ngadeg kok seminggu. Aku rong dino wis lempoh lho Le. Mending rong dino aku kadang-kadang gelem kadang ora kok. Nah, ini jadi aku hanya menyampaikan amanah. Betul. bahwa Oke. Matur suwun kepada semua Luar yang biasa. membantu nyengkuyung berdirinya Padepokan Surukubeng. Matur sembah. Suruh Kubeng, Padepokan Suruh Kubeng. Surukubeng. Suruh Kubeng nggih luar biasa Mas Yusuf jenengan pikanto asma saking Cak Gelar sinten wingi? Dalang Sopo Nyono. Bu sik Sing anu lho, Canun. cari Cak Nun Gerendo apa? Ganendra. Oh gak Gane Gerendo. Kaenendro. Bangko jadi Ki Yusuf. Kaenendro. Sopo Nyono. Yusuf Ansor. Ancor.
Yusuf Ansor Ora muni Ganendra kabeh. Khairuddin. Wis saiki ngene ae, Le. Kowe tak Nah. golekne Nggih. susu kirik. Kok susu kirek iki? Sumbangan sukarela kena nggo sangu balik ngono lho. Oh iya. Penting niku. Raya ngene Le ya. Saruju, Kiti Bali saruju. siji. Engko kancanono. Nggih. Siji panjenenganipun Bapak Rumanto. Apa? Kuwi until. Rumanto. Romanto nggih. Tesih wonten. Mas Sesuatu Bol. nggih? Nggih. Mas Bol. Nggih. Nun, Niku anu kok kabele until lho. Nggih. kok udel ki ruwet kok udel. Lah padha mawon nek cara nggon kula until. Udel ki medhit cetil kuwi, udel. Ki timbalono Pak Agus LK. Kepareng jenggar saking Sasana Penenggahan Bapak Agus Sasono RK. sampun. Semoga Bapak Marius Gumono. Bapak Marius Gumono Monggo. Setunggal malih menika yang sedang ambal warso. oh Sinten iki. niku? Wah, Sekjen PRPJ Pak Wah. Agus. Luar Pak Agus. Ora rontok saiki harus kembali lempeng lurus. Oh nggih. Iki sing ambal warso hari ini tanggal 20 sekjene PRPJ Oh, berarti Agus ku- Secoko kudu munggah. Kudu munggah. Tang Deling. mesakne Mbak ini karo Mbak Reno, Hah? aku njaluk papat maju. Oke. Siji loro telu papat maju. Golek sangu. Ya. Oh, ngarep nggih. Nggih, wis tak timbali. Ning Nggih. sangu kula to niku Hah? goleke sangu Pun kula. tale kowe Wis pokoke santai mulai wae. sekolah lulus sesuk beres enek Mbak Eko. Amin. Iya. Niki mboten minangkani tadi yang lumbung desa dulu. Nah, Oke. nggih lumbung desa ngarep. Sekalian Nangkane langsung karo nimbali jumenglung. beliau-beliau itu. Nggih. Monggo lumbung desa Lebu desa karo lesung jumengglung. karo munggahke. Jumenglung. Monggo Oke. tak derekne ning ngarep nduk yo. Sebule Bekasi ki ya ana sinden ayu. Tenan no, iki kecilik melu Mas Yusuf, Nah. iki kecilik melu aku lho, saiki bareng gede kok ora gelem melu aku. Walah. Benten puran ceritane. Ayo lumbung desa golek sangu nggih mulih nang ndi. Yo, monggo Mas Agus. Pak Agus dua-duanya, Pak Marius Gumono dan satunya Pak Purmanto. Yang pertama, monggo aturan pinarak lumbung desa ben munggah. Sing ulang tahun munggah. Ayo kene. Siji loro telu papat. Pak Agus, Pak Deyatno. Niki dawuh. Lumbung desa
Demakarya Matur sembah nuwun. Matur nuwun. Matur nuwun. Nggih. Lesung Jumenglo. Turun dulu nanti Lumbung naik Desa. Nggih. Lumbung desa. Lumbung desa. Mene ora? Nggih nika sampun dipinangkani. Nggih. Cik iki kayak kena Sing kae lho. Sing. Mikmu ki jane iso murup ra. Nundo. Sopo nek tak cekel mbok menawa iso luwih sero lho. Aku ki umurku saiki wis 56. Heeh. Kadang empan, kadang ora. Mik sing endi kuwi? Mik lho. Kuwi kadang lho ya kan. Lho iya. Wis ngene iki ketemu ini kadang-kadang empan, Pak. Ki bisa. Heeh, nek ket Blas. Nek ketemu ngene Mempan. Mempan. ketemu Nek kene. ketemu sing nika. Pojok Lah, nika. iya. Pojok sing nika, Pak. Sing damel Pojok kerja. kae. Nggih. Alah kae wis ora iso diapa-apane. Cantik lho Bu Wainten. Sapa? Wainten. Waiten. Wainten. Golek musuh meneh. Di siji Ketua SWTP SWTP Ketua sinten Pak sinten? Pak Wahyudi. Pak Wahyudi. Wahyudi. Wis enek ora iki? Pak Wahyudi mbok Oh, mae tak boleh. tak selengkap. Nggih. Oke, Bapak wonten laporan Wahyudi. apa boleh Mas? Niki enten anu, lha sing Sik. niki wae enten
Napa enten kalih to. Hah? Sing pamundutan sing transfer wae enten kalih. Nggih napa? Sing jumuleng karo apa ke sing. Lah iki mau Sampun sampun di medley. Lah bocah ora krungu. Dalang nek ora oleh saweran yo padha budek ngono kuwi. Nek ora krungu. Ora oleh saweran piye? Sapa sing ngomong ra lho? Sekolah setahun. Terima kasih dan dengan Pak Tugio mana Pak Tugio. Iya, matur Pak. Iya Le. Pak kula nggih sekolah Pak kula. Sekolah S3. Bayari Pak. Seta. Lah yo ngati-ati lho. Kowe ngerti lah. Pak Puh itu dulu PS. Iya. Heeh, penilik sekolah. Penilik sekolah. Heeh. Kepala sekolah. Kepala sekolah itu penilik sekolah ndo. Oh. Ingkang pundi piyanten? Pak kok piyanya niku. Oh nggih. Wilujeng dalu Bapak. Nah, Oh, Dek jaluk samura. Argo sekolah ra. Takonono njaluk lagu apa meneh ngono. Nggih, menawi badhe ngersakaken. Ki ana napala. Oh nggih. Niki enten napala dari Mas Aji Nggih. Cahaya Permana asli Tepus Gunung Kidul. Nyun lagu Pring Kuning. Oh nggih. Neng. Terus iki ana napala meneh. Sing tak buka. Nang kene pring kuning nang kono beda, dadi pring kuning. Iki break. Kuning itu kebayake dudu peringe. Napa malih niku? Punyamu nek ketemu punyaku benging. Enak tulisan. Kita jangan ketemu, Pak. Nih, kalau ketemu Napa malih? Sak kebet. Wah. Lah kowe nulis koran apa njaluk lagu niku? Tulisannya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu kula Pak Kasidi saking Jakarta Timur nderek wungon ningali pagelaran panjenengan ing dalu puniki. Nggih. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat lan murah rezekine. Amin. Mugi lancar sedaya tanggapane lan laris. Nggih amin sembah nuwun. Transfer apa? Nyuwun gending tembang kangen Oh nggih. sing nyanyi Mbak Elisa. Cocok. Sawerane iki 100.000. Nduk Elisa, Lah, iki mau karawan Pak Sigit, Sikit. juga tokoh dari Gunung Kidul Mbah Mojo. Pak Mojo. Si enek ora piye niki mau. Pundi? Ah, iki engko diunggahne. Kuwi ya kerandahe dalange, Nduk. Kuwi. Keranda itu apa? Hah? Keranda gak ngerti aku nih. Keranda nggak ngerti. Kak. Kalau dipikul begini wong papat kalau keranda. Kowe keranjang, Itu keranjang. keranda. Keranda ki sedulur. Oh, sedulur. Dulur. Berayat. Iki tak klumpukne wong Gunung Kidul kabeh, Nduk. Ikatan nggih Ikatan Gunung Kidul ya, Nduk ya. Kowe Kediri apa Tulungagung, Nduk? Diri. Kediri engko Kediri anak PM ku, gede kae Kediri kae. Heeh. Napa to, Pak? Kowe ngerti PM ora? Mboten. Aduh, wis iki repot iki. Cah cilik Lah ora apa to? ngerti. Aku ora ngerti kok. Hah? Aku ora ngerti kok. Kowe sampean ora ngerti PM? Ora. Oh, aku ya ora. Heeh, engko diaturi siji sing duwe campur sari Pak Marlan, Pak monggo. Marlan. Nggih, Monggo. Lah kumpulne Kyai Gunung Kidul Maran rene. Pak Malan. Nah, nggih Monggo. Mbah Mojo. Terus sinten melih niki sing ka Gunung Kidul niki? Mbah Surya. Gus, Terus ora apa? Hah? aku ngerti. Apa? Elisa dolanan wulu. Ini loh, aku nemu yang cari apa sih tadi? Ya munggah mriki Mbah Mojo munggah. Apa? reok, Pak Sigit Nah, munggah. itu kan bagus. Monggo Pak Sigit. Pak Sigit. Tak golekne le. Terus iki pasukan perwakilan PWKS. Apa ki? PWKS Iku WCM. kuwi ana WMC. WMC munggah siji siji. WMC WCM nggak wale-wale. BCM piye to? WMC kok BCM. Perwakilan setunggal monggo. Pun. Ayo gendingin apa niku Pak diputer? Tembang kangen. Tembang kangen. Tembang kangen langsung aja. Mas Mike niki mboten saged Langsung dibanderaken boten to. napa nangge bawa boten. Hah? Munggah Langsung pokoknya. mawon. Enggak usah udah ya ini. Ya gini ya. Ya, Ya yang pokoknya joget terus ben metu terus. Eh, Kamu apa nih? pengen nggak? Kamu Apa pengen nih? nggak? Apa nih? Duit, teh. Oh. Kamu harus baik sama kakak nanti tak kasih. Oh iya harus itu. Iya kan Masda? Soalnya gue mau ke Gunung Kidul sangunya harus banyak. Iya, Loh, nanti iya. kamu masuk kamar mandi berapa kali peng 2.000 kan? Sengaja aku ngempet. Iya nanti aku gas ya. Golek wong Masda tuh ya? nganggo pempes kok piye. Oh ya. Tembang kangen, monggo. Ya langsung gue. Nggih monggo Pak Sigit. Cek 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 cek.
Belisa. Jeh. Ya. Ini kan dalang dari Gunung Kidul. Gunung Kidul. Jeh. Saya mau tes. Tes. J. Tamu dari Gunung Kidul ono ora coba Oh, penonton. coba tak Coba belum. sampean Gunung Padosi, Kidul. Padosi. Halo, Des. Gas, Des. Neng Gunung Kidul kan Des gitu. Akrabe. Yo ora Nek ngono. di Des, he, ngono berarti ini akeh. Lagi mau sing he akeh kok. Berarti Gunung Kidul kabeh. Lah iya. Berarti apa nek Gunung Kidul wangone apa bilange? Yo, piye nek logat Gunung Kidul kan beda karo logat. Kawe jangan basung. Ah, ngono kuwi lho. Ngono ya? Iki dadi Z. Basung. Sinden-sindene azu kabeh. Oh bener kuwi logat Gunung Kidul. Jare ye dadi Z. Heeh. Nek Gunung Kidul ki ye dadi Z, muni Iya, toh? bayem dadi anu bazem. Bazem sare, Muni bazem. bayung dadi bazung. Bazung. Nek muni ayu cantik. Asep. Cantik kok diganti. Cantik. Napa mati to piye? Nek ora aku ora gelem gatuk. Milih nyanyi. Yo. Nggih, ini satu permintaan sebelum nanti dilanjutkan acara nggih. Nggih. Nyuwun gunging panjenenganipun Bapak Rama Eko Bilowo setunggal, Nggih. Pak Wahyudi setunggal ing ngemban dawuh, Mbah Suryo Mulyono dan Nggih. satunya Pak Tris Gondrong. Kula namung ngemban dawuh lagune gendinge Walang Kek-kek. Walang kekek. Walang Walang kekek. Walang kekek niku. Piye? Walang kekek. Iki nek wong lambelu lek ngomong walang kek-kek. Kekek. Nah, Kekek. coba Sampeyan walang kabeh kekek. ngerti kekek ra kekek. Heeh, walang kekek. Iya, walang kekek. Monggo, Mbak Suryo, katuran iki dawuh saking Romo Eko Bilowo, Minggah nggih. Pak Tris Gondrong. Yang nyanyi Bu Wainten aku ajak ke sini Iya, boleh ya? nah. Pak Dalang, ini sesuai janjiku. Buat Pak Dalang monggo nanti dibagi Ayo, sama teman-teman. Mira, Oje. Mbak Mira, Mbak Reno monggo. Ayo, Oke. kene nduk. Iki sindene sing ayu dhewe loro iki. Sing loro ber padang, sing tuwek-tuwek iki. Tak golekno dhuwit kowe iki. Ya, engko dibagi karo kanca-kanca. Ah, wis. Makasih ya. Monggo. Sama Bu Wainten, ayo Bu Wainten. Walang giek-giek. Monggo Bude. Mbak Suryo mana Mbak Suryo? Kalau sana Bude. boleh. Niki dawuh niki. Ya. Suryo Mulyono. Walang kek-kek.
Mekaten menika kula mau menggah adicara. Ingkang sampun kelampahan. Tayupan. Ya. Sampat Mas, sampat. Oke, yo langsung mawon. Yung-yung saya nambahi wangun dasar ayu lan ser kuning ora mokal atiku dadi kuping pesona Nggih, matur nuwun. Ya serampat. Iki mau malah ora ngetke kahanan ya. Wes ora roh apa-apa ae, sing penting iya karangane mburi kana kan. Lah iya. Ana pamundutan meneh ki Caping Gunung. Ditujukan kepada anggota sergap. Waduh, duh. Alon-alon to. Kuwi apa mau makbluk nggih? Ya apa makbluk nggih? Ora bluluk niku. Wes. Pun dhuwure bluluk. Ya. Caping Gunung lajeng sinten meleh wonten? Caping Gunung terus enten melaku panas-panas. Melaku panas-panas. Tadi ada pamundutan dari Pak Muji Podang Kuning. Nggih. Lajeng wonten Gubuk Asmara tadi amplopnya ketoke tekan kono ra ya? Sik tak golane. Aja didelekne lho. Saking Cah Purworejo perantauan CPP nyuwun lagu Gubuk Asmara. Saking Pak Slamet sinten iki? Slamet Sedaya. Oh, senes. Selamat sedaya. Ya amin. Amin. Ya. Amin. Langsung pinangannya aja. Terus ini ada lagi kok. Nawala. Iki tulisan. Monggo nek tulisan sak gebet iki ya nek tulisan meneh. Wah, ono tanda-tandane nyuwun tembang Podang Kuning dari Pak Angga. Utawa Yusuf kanggo sedulur-sedulur Kopeng, Pak Kapuhan, Sawangan, Magelang yang Dari Magelang. sedang nonton live streaming dari Magelang. Sawer 300.000. Live streaming. Hah? Jare dalang YouTube kok live streaming. Live streaming. Live streaming. Nah. Ora iso muni live streaming kok. Ketrucut ya.
Sawer 300.000. Anu podang kuning, gubuk asmara terus podang kuning. Oh nggih. Niki Bapak ajeng bawa caping gunung sios mboten? Nggih. Nggih, monggo. Monggo. Pak Marlan. Pak Marlan. Ki tangga dhewe. Iya. Padha gunung kidule. Heeh, pilang niku nek kula rak anu katongan. Oh. Perbutan. Kula katongan. Iya, Kula katongan. jeruk legi meniku pilang. Ping cerak tunggal bangsa kula alih Pak Marlan niku. Nggih, salam-salam kangge ikat keluarga Gunung Kidul. Nggih. Yang ada di sini mana? Wah, banyak tenan. kata Luar sahabat. biasa. Akeh tenan ya, Kak. Ya banyak, Ah. nggih seneng. Ya, ora suwe-suwe. Nggih, Caping Heeh. gunung. apale Ayo. jalange karo Mas Marlan. toh. Iya, Mbak Wainten ora apal. Mbak Wainten niku gayengke melu gayengke. Wenten. Wainten to Tyson. Bude Wainten. Saben bengi Jengleke mboten. Bola iki gaweanmu lot-bolot karo gandewo. Mosok cewek sing jengleng ya wangun lanang no. Jengleng e. Jenggleng ora jenggleng. Iki piye kok aku digawa-gawa? Maksudnya apa? nyawang gona nah entuk kuwi mau Mombule mung sithik. Jenglengan. Kurang dhuwur nggih. kurang dhuwur Kurang dhuwur. Heeh. Yo, Kurang dhuwur. Pakde bolot. Niki Aku Pak rene. Dene namine. yen Iki bolot, iki majang Oh, Pak Dene. mung karo janor agone Alah ngono wae lho. Kurang diantar, Pak. Ora masuk. Pak De. Sik. Hen. Kowe ngono wis ra mempan. Saiki sing cilik. Coba nek sing Sing cilik ngono. Kowe sik jeleng apa kluthuk? Kowe sik jeleng apa kluthuk? Aku sing bawa. Kembang wae weton. Guna Saya ora dadi. Halo kok mboten digenjleng to? Digenjleng. Aku wis siap Jenggleng. Milih sendi. Capitan Oke. ya. Oh, Bude. Ayo gue. Ah, iki jagoku pokoke. Yo, sapi tang. Iki Iki ora siap. beno blahno tapi penak isian. Ora siap, ora siap. Yo, Pak Dira jengglengane. Wah, ora pula-pulamu kena nek kuwi ngono. Pacitan sapi Kok tuman. Lah kok malah masak mah. Liane doi indo kangelan kono malah masak. Kok masang kit mau be malah ora teka-teka kok keprimen sih. Kowe ngerti? Apa? Ari diane ngomong ambak, ora ombo. Ambak Ambak. sesuai Ha, asli. nggih. Rika sekanti sih Kak Ngapak. Asline Heeh. Banjarnegara Gilar-gilar. Banjarnegara Banjarnegara gila-gila. gila-gila. Ki luar biasa nggih Mas Agus iki Pak Egong yo nyami jeki
Antarane mau wis lengser Wonosobo. Lengser Wonosobo, Reyok Ponorogo. Lengger. Lengger Wonosobo. Lengger Banyumasan. Lengser kan apaan? Saiki wis ora ono dadi Lengger Wonosobo. Aku pengen sing bawa anakku wedok. Oke. Capitan. Pacitan wis. Hah? Patak. Heeh, ya. Panas udan. Panas udan aleng-aleng. Niki di versi medunten mboten napa-napa. Enggi cing ngocak ring Madura mbeun. Nah, ngajak iki arep di versi Madura kuwi. Nah, aku ya iso ngomong Duro, Lik. Dik. Kan nak dimah, Ben. Hah? Nah, Napa niku? Lah, artine napa, Pak? Kowe iki sik cilik ya pinter golek dhuwit ngono lho Mas. Nggih, kula. Enggak. Nih, kan mbeh ngocak ring Madura katanya Mas Yudi. Nasudan lingaling, yo. Panas udan aleng-aleng sayang. Wah, apa itu? Aduh kanak. Duh. Sayang anake. Nah iya do nak anak sing ngocak ring Madura nak anak. Iki lanjut Ci. Yo. Cek. Nggih. Iki jarene Mbah Eko aku nyumplek sithik. Napa? Sini. Napa? Korat kari gorengane kopi cikare kapit dikeret macan. Nek modele sinden campur sari saiki yen dijiwit jerit yen disenggol mapan. Pakde kadasen jenengan mantan ketoprakan, Mbah. Mantan ketoprakan. Iku karo Cak Yudi ki lho drogan ki lho. Walah. Iki sing ngajari. Allah drog nggih. Heeh. Ning iki tak terusne sithik ya, Nduk ya. Nggih. Ponorogo akeh reyoke mbahe kopi lombo pancen oh yeah. Sing idung sing ngendang. Ya, Wes. ora sida iki. Ora sida nek diterusne kono sing penak aku sing nyonyor mikir dadak iki. Ya wis. Iki susah. Ayo terus Nando. Natian wadon sarwi Loro suling kumandang suarane balik ulon apa setian nekelakon tuh
Taman berjuang juru kelingan Pak Rianto to kae. Halo Pak. Aku ora njaluk sisan. Kae Pak Rianto. Wakile sampean nek aku malah gila kae. Kok malah gila, Bu? Iya. Ya lanjut. Tambah malih niku. Syukur bisa gunung teka dadi raja dene ora ilang podo
Pun menika Camling Gunung Mazda. Iya, loh kok kamu tahu kalau saya Mazda? Tahu dong. Loh, Kamu Mazda, aku Brio. Kan udah spiral. Iya. Viral Sudah ya viral maksudnya. Mas Terkenal. Dara, Nggih, monggo. dipun Dipun ajengaken ajengaken monggo. niki rayi kula badhe nderek ajar nembang pareng nggih. Monggo, monggo. Oh, rayinipun ingkang pundi naminipun sinten? Namanya Adik siapa? Mirza Kairo. Adik Mirza Adik Mirza Kairo. Kon munggah mawon. Nggih, monggo.